Gusti kuwi maha tresna, maha pangapura. Dadi nek kowe rumangsa dosa ning alam padang iki, sauren anggonmu tumindak dosa. Tegese kowe utang, kowe kudu nyaur. Apa sing mbok wis lakoni aja dilakoni meneh, ning saiki ndandani karo lelakonmu. Kowe tau tumindak sing ala, saiki buangen. Balik karo tumindak sing becik, bali tumindak sing apik. Tak tuturi mara padha rungokno. Lagu jantrane urip manungsa kabeh sejatining mung ana telung tataran. Lair makarti banjur mati. Ya mung tumrape para linuwih telung tataran mau ginayuh kanthi sampurna. Kelahiran bisa wujud manungsa sawutuhe kang genep. Sawise wiwit makarti bisa nindakake kewajiban. Jejibahan kang bener lan becik kanthi rampung. Mengkono yen wis teka dina patine padha gayuh bisa mati sing sampurna. Kadang kala kanugrahan kuwi pancen abot. Syarate wong nampa kanugrahan kuwi pancen abot. Ana sing kudu ngiklasake katresnan, ana sing kudu ngiklasake bondo donya, ana sing kudu ngiklasake derajat pangkat. Mula pacobaning Gusti akarya jagat tumrap wong sing bakal nampa pacoban utawa bakal nampa kanugrahan mau mesti ana sambung rapete karo katresnan, bondo donya, pangkat derajat. Nek abot derajate kanugrahan ora bakal tumiba. Nek abot bandane kanugrahan ora bakal tumiba. Semono uga nek abot karo katresnane kanugrahan ora bakal tumiba. Kuwi kudu satraju, tegese kudu saimbang. Le. Blekek ukek sak tulita mel. Aja gelem kowe dadi wong liya. Ana tetembungan, kowe aja gelem dadi tamu ning omahmu dhewe. Aja gelem dadi wong liya ning negaramu dhewe. Lincak blangkon sur janjarit kuwi upakara sing apik. Aja diganti sandangan liyane. Wong nyatane kuwi ya sandangan apik, ya sandangan becik. Wayang iki mbiyen dinggo nyebarake agama karo Kanjeng Sunan Kalijaga. Nek kira-kira isih wareg mangan pari tanah Jawa, isih seger ngombe banyu tanah Jawa, ayo padha nguri-nguri kabudayan tanah Jawa. Ana tetembungan, di mana kaki dipijak, di situ langit dijinjing.